Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Murni, monggo Cinara. Bandi mau Mas? Ngon manuk, Dek. Di jual manuk Mas. Pendi manuk iku rek. Alah paling mek ngapusi. Oh nganu Dek apa? Manuk uwuk nek bengi iki gak ketok nek awan iki metune bengi. Alah kompol. Kopi poteh Mas. Aku nek kon milih kopi karo teh bakal milih sampeyan. Lah halah. Nganu wis apa? Teh. Tapi gulane saiki ya. Loh, lah nyapa Mas? Nyawang sampe wis mau manis lho mergane. Ya wis elekno Mas. Iki Mas. Duh. Kok masak aku ngene iki? Kuwi gelasnya Mas, sembarang iki aja didelok kan jabone, tekan jerone barang. Dijakat. Tilikane jeronane. Teh. Dik, tak cedeki. Apa Mas? Nganu. Nyapo rembulani kok bunder. Enggak ngerti. Nek bentuk yang ini toh, mesti takane awakmu. Murni pacaran anjas. Kapan aku pacaran? Senang bareng susah bareng nyanding seliramu, sayang seliramu wis tangen-angen, kowe bakal dadi jodohku wis tak angen-angen, kowe dadi pilihanku. Tenang, rasa sepaneng tenang, aku wis seneng rene rangkul. Biarlah semua berlalu, pergi dan takkan kembali. Mungkin ku relakan. Wah, asik. Wah. Manten anyar lawan belak nih. Teh, iya no, mesti, ya ta? Kela mlebu ora iki? Jangan bu. Maku anyar. Deket nggak mau nih. Alah. Omah ora oleh. Biarlah semua berlalu, pergi dan takkan kembali. Lalu puyo wes. Kowe bakal dadi jodohku. Mas, kalinya enggak? Aku mbiyen tau nabrak Kang Sabar. Padahal aku sing salah. Terusan ya Mas, saman kae wis belani aku, padahal sama dhewe ngerti lah aku ki sing nabrak, aku sing salah. Sepanjang tadi rambel dan sampean deh. Nyatane dadi Ibrahim iki. Mesti ngono kuwi. Wis sak taun punjul barang panggal kok cah pacaran ae. Oh iya Mas. Aku ya matur suwun ya Kang sampean. Nyapa? Mergo sampean wis milih aku dadi pendamping hidupmu. Asine sing pertama milih udah aku deh. Lah sapa? Tapi hatiku. Sampai tuwe kira bakal tak culno, masih always rawan cine sayang-sayangan neng kene siji ne wong sing gawe ayeme ati gawe uripku seneng mesem. Pak Anja. Loh, wong bakno ki, Mang.
Piye to, Bar? Weh. Raro. Weh. Lah aku mancal beda kena ndasmu. Weh, pancal anja. Kuwi ngapa nek gini? Kang Muri pacaran anja. Aku kapan pacaran anja? Weh, aku ngelamun cah sing nabrak kowe kae lho, Bar. Weh. Angel-angel kelangkung. Sing jenenge tresno kuwi lek wis dijodohke. Mbok kepala ngono segunung, kepala ngono segara, kuwi bakal gathuk dadi siji. Ning lek ugum jodhone urung kersane sing nggih urip, mbok arep bendina runtang-runtung, bendina ampir-ampiran mlaku bareng kae, 1000 dalane nggone pisah. Yang penting jangan terlalu cepat gusa-gusu untuk berjuang dan jangan terlalu cepat untuk mengikhlaskan, bro. Berjuang sak wajare. Standar ngono ae ora sah. Kaya ngono ade maine. Iya ngono anja. Sing slow. Lanang ora oleh kaya ngono kuwi. Ade wong lanang iki diciptakan dari pejuh. Alah kompo. Yo cak karepe. Nyapo? Oh, but nyapo.